ngrasake kahanan. Lah ngopo, Mas? Ruwet. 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 Kahanan kok ngene iki hawane mung kudu mundur wae saka kahanan. Lah ngopo kok mundur? Maju ra wis. Dan piye ora. Maju ya ora kepastian. Enggak kali nak ngene iki. Beres-beres Yo trimo wae. maksudnya pemerintah ki masyarakat cilik koyo awak-awake dhewe niki lak yo susah. Ora enek kemasukan beras. Ape tanggapan dilarang. Iya. Nduk mau awan toh ning gone kancaku kuwi duwe gawe. Kuwi aja dilarang. Diparani karo Pak Polisi. Meninggalkan lokasi. Saya ulangi, segera meninggalkan lokasi. Jangan sampai dari tim gugus tugas Kecamatan Tengarayan untuk melakukan selanjutnya. Ya, saya mohon dengan sangat lagi hormat kepada warga masyarakat Desa Kelawah untuk mentaati edaran dari Bupati Kabupaten Hubungan. Ya, saya ulangi lagi, warga masyarakat. Ora entuk hiburan. Pasang teratak yo ora entuk. Mangkano kaya aku penghasilane yo saka dangdut, teratak, panggung. Ya nek terus kon meneng ini terus piye karepe sing dikarepke pemerintah kuwi lho. Ya kudu nekat. Apa yo ora mesake masyarakate. Ya wong trimo ape original tok kuwi dilarang. Mangkano mangan yo dino. Yo butuh jejak ke anak. Umpama ora tak turuti dolan iki bojoku yo purek ya. Balik nang mbokane. Lah terus piye? Tak yo mumet gini. Apa ngene wae saiki awake dhewe. Awake dhewe butuhe nekat. Main dimainke. Teratak dipasang, panggung dipasang kabeh, kanca-kanca dikandani kabeh. Butuhe kon main. Tapi yo genti. Rawani karo pemerintah. Awake dhewe yo urip nang desa ngene iki mau. Ya kudu manut aturane pemerintah. Tapi nek nuruti aturan kuwi yo padha wae awake dhewe yo do kelaparan. Lah nek kowe ijek penak duwe penghasilan ora kaya aku ngaku ki penghasilane saka kuwi boleh wong duwe gawe. Setiap enak wong duwe gawe kan iso. Seorang-orangnya wong-wong kuwi sing musisi-musisi kuwi, sing gawe takjak kuwi. Kan ya ora ketang sego soto ya iso melu mangan. Iya, Mas. Ngono lho. Wong ya wong-wong kuwi suwe ra ngrasake sego soto ngene wong duwe gawe.